Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggih Mak Jah kembali. Kengko Mak Jah walah. Gawe kolek. Arep golek goreng kerupuk. Terus gawe daging dibumbu oren jere Salwa. Iki kan aku duwe gedang sobo ayu, Mak. Cemplongno sisan, Mak. Oke, campur-campur sithik-sithik ya. Terus Mbak Indah muni ngene. Nggih. Mbok aku sesuk gawani ya Mbok soalnya engko ben kanca-kancaku melok ngrasakno kinara waloe seneng. Oke, aku ngono. Wis engko dienggo makem kene dhewe terus karo dikekno Mbak Indah. Sing engko jam pira? Engko nek pokoke nek sing wis mateng aku kabari Mbok pendang rono. Iya. Tugase Repa. Ayo Mak kita njukuk minyak. Minyak sik ya. Mak, putri kembang sembukan meloki Mak. Aku berarti ayo gonceng. Iya. Saya ditinggal sik. Ayo. Mek kan sana dulu. Oh ini lho pemirsa enek waluh nggih to. Enek nongko. Akhirnya kita ambil minyak lagi. Iya Mak lare. Enek waluh gak masalah Mak didentang ngono. Budal dulu ya. Ayo budal kita budal cus. Halo, adek metungkring ngono ki melok apa ora sidone ayo nek melok. Ayo. Sisiran Nduk. Iya, Mama. Sakit nek kono sampe umbah kalau Mama. Wong samane nek bar Surwati langsung sama umbah no pakoke. Ayo. Bu mak iki enek alhamdulillah. Enek gedang. Yes, elok-elok Kok sakabeh kok sithik-sithik dicampur kok. Gedang sopo ayu ibarat ijek ya digoreng ya kenek, Mama. Ayo, Mbak Intan. Wis ayo. Bu tak tinggal sik ya, Bu. Bu, Nek tak gowo montor apa, Mak? Aku gak duwe Mak bendo. ya. Iya, sing duwe peralatan pertanian kan ya Pak Oleh. Bu, kula tak teng Tegal riyen. Sampeyan njaluk minyak apa ora, Dek? Tak jukono sisan. Nek nggo digodhog-godhog. Kuncine jukok, Del. Ayo jukokno gedang. Jukokno kunci, Dok. Nah, bersama Mak Jah kembali kita akan menjukuk minyak. Dek ini aku jebol untuk siji. Untuk sauwit walah mapah Del. Bayani. Ayo. Gawe acar aja dienggo pajangan, biyen statuse pacar saiki dadi tamu undangan. Alah lah ya aku ditinggal lunga. Ditinggal lunga ki piye rene? Kok sik bareng ibu kok glunyer ae. Aku malah ditinggal, guys. Lah, kuwi kembali lagi pemirsa bersama mama kita. Iya, ngwadahke karo sing duwe langsung ketemu. Ngene je. Wes jukuki kalau jukuk. Ngono. Emang sing duwe muni ngene ya, Mak. Kuwi vitamine akeh. Iya, vitamin C. Lho, Intan ning ndi? Walah, Mak katese, Mak. Walah, jos. Ini lho, Mbak, ini sing gak patek kecuti sing rupane rada ireng lho ngene iki. Iya, anggur Jepang. Sing duwe nek ngarani, aku ora roh jenenge, Mbak. Wis diarani dhewe ae anggur Jepang. Iya sik to, Dok. Bu iki golek iki lho. Wis karo sing duwe diizinkan. Iya. Iku anu ya, Mbak Yun. Apa sing ngene? Oh, keblek ya padha kuwi, Mbak. Ya tak Wis dipangan iki kok, padha peya tok. Ya kira Mbak, iki kok oleh. Malah dikongkon. Anggur Jepang pemirsa. Dan juga aku nek kowe seling Tegal aku nyeplos kuwi dadi semangat neh. Semangate perkara kecuten, Mak. Ngono Dek Mbak Yuni. Alah pemirsa. Kalau jaluk disoteng pemirsa anakku wis bengok-bengok. Bu, aku kes ning kene mbok soteng apa ora? Disoteng ya Dek. Jaluk disoteng pemirsa ning Tegalan, Dek. Ya sik to, sabar. Sik to iki lho nganu ni nyoteng mama. Mengunduh anu Jepang. Keblokan Ini Mbak, nek keblok kuwi, Mbak. Ya nek sing apik, Mak. Nek sing apik ya nek sing nyonyor. Nek menurutku dijajal gawe wedang no piye ya wedang sirup ngono lak kewecute pol-polan deh iki. Enak dikenyang. Kenyang ya. Malah padha ngantuk padha gak ngantuk. Ben padha gak ngantuk pemirsa. Lah kok jajal winginane pas kene cek ngrombyung urung diplotori ngene iki ae. Kewecute ra umum kok. Mama, mit.
Aku didono Mbak. Ben dienggo mubeng Bunda Dewi kono. Tak sing sik mak gondal-gandolan kene ora apa-apa. Kan tuwik lho juga beneran. Oh, kok padha ceblok kok ya. Wis, enak. Wis salah nak. Kalau anu Putri Kembang Rembayung jaluk di syuting lho. Iya tak syuting sik to sabar to. Bu, aku ki ndang syuting. Sabar to, Til. Sentil ning ndi lah? Iya, Mak. Oh alah mak, ki lho mak sing njaluk di syuting mak. Ya Mbak terawak ki bosok ya Mbak buah ya. Walah mak tewas dibrongkosi mama, delok mak. Ora enak digosok kabeh. Iya, dibrongkosi lho mak delok lho. Wektune anu Mbak penyakit. Oh pemirsa kaya ngene. Eman ya. Oh iki lho dibrongkosi padha anu. Blok kabeh. Ketoke anu kok mak. Pasukan makhluk halus barang mak sing nyerang lagi dop teng gremet. Lah yang aku maksud pasukan makhluk halus ini pemirsa. Apa Mbak Yun iki gini? Hah? Kerangkang. Kerangkang iki. Kerangkang. Bener Mbak. Iya, membasmi lho. Oh, Mbak kerekane padha ngene ta, Mbak. Godhonge padha kaya ngene kok Mbak Yun. Iki klengkeng. Iya, Mbak. Sebenere jagung lagi kena puten pemirsa ngene iki. Oh alah sakno ngono. Udan tapi saiki Mbak iki ngono gak sudah. Sing nggone lektek ku lho mak sebelah ku lho. Oh iya ya Allah. Sakno mak, ora dadi blas. Kuwi ragate nggo nyemprot, nggo tandur, nggo anu ngono kuwi. Ayo melok rene kono ning kono. Digoleki anu digrumuti bangsa lelembut kuwi enek semut. Terus enek kerangkang. Udah di sini aja. Ning kono ae. Yo menyok yo elek Mbak Yun. Padha ae mak kesuwen. Iya. Delok Mbah mak. golek sing rada apik ae. Nyah Rene tan. Wis sak cukupe yo mak yo. Kok nek kakean ki nganu ya apa ngayu ngono lho. Wis mak cah jian kok rasane piye? Rasa. Kayak Mbah Marijan. Kok ning gone Pak Willy kok ngono. Wis dikolak sithik. Gak usah nduk ning kono ae wong mak jae pisan tok wis ngatasi mak brul regadak. Brot wis dadi. Wis aku ning kene ae ya. Iya. Brul bergadak. Brul regadak brot wis keneng. Iki sakmono ora dadi jagung puten lho pemirsa. Ngene iki terus pripun cobi to. Lho. Padang dalane. Ben Padang dalane Jembar sak kabehane. Walah, Mak. Semut ora kaprah. Nggih. Semut. Ya iya. Aduh. Hati-hati kok rasa melok rene. Nah nyerimpet engko. Wis, sakmono cukup Dek Dewi ra gelem moke. Cukup kena dienggo kolak ngono ae. Aku ndek iki yo goleki nek enek ceprutan mak ning ngene-ngene iki ya ora eneng mak Jah. Blas wis ora eneng. Iki mak pinggire nganu jagung ki landhepe piye Dek iki aku kan nganggo ora lengen dawa mak sret. Alah. Lah yo, lengenku. Lho landhep iki pemirsa ngene iki. Pangane tikus mak. Kayak tanduri kacang yo dipangan den bagus, tanduri kentang yo. Apa? Iya, aku ndek iki mek ning kono ku lho. Tak jabut dhewe mak brul seketis terus ngono. Iya, pangane den bagus, Mak. Oh, Mamak Jah. Lah, brul. Regedek prut. Sek motoku tak melirak-melirik mak nek enek ceprutan, Mama. Heeh. Biasanya di jagungan iki akeh. Jagungan, bayam sendekan, Iya. ceprutan. Biasanya apa? Dingin juga ya seranduk ketuaan mak tak godhog. Jagung. Heeh. Seranduk ketuaan. Wah ya. Ya. Tak gua ane rono. Heeh.
Mbak Yun. Oh iya, ayo. Ayo, Tan. Engko lak suarane nek bleran dikebeler ngene iki. Ibu. Wah, wis salong ning kono ae. Wong dipenging rasah melok ya bingung areke. Orang gugu. Ayo bawa buah yang merah itu. Buah yang merah-merah digowo. Dong-dong gedang nek pembotrok. Saya ambek pelirak-pelirik aku pemirsa, sapa ngerti eneng ceprutan. Aduh, jengklong. Ayo. Landingan, cuma rong modot Gue Pak Willy wombu sampai tekan kono. Biyen. Saiki ngene lho, mak ngene lah wis payune tus-tusan mung sing kono lho mak guri kono. Dinge dituku bakul pitik pira 70 padahal nyelumit adohe kono. Dahne sing pinggir ratan ngene iki. Walah. Tenan pemirsa, dadi seumpama jenengan investasi yang insya Allah tidak akan menurun harganya. Kuwi adalah tanah. Tanah pemirsa. Pol kono ya Mbak Yun. Ngantek pol kuwono, ngantek pol kono. Heeh. Udah banyak sih gila kayak pol kutok ya. Iya nek gone Bayat kono. Kalau mak kono daerah anu sebelah bakul pecel kae. Pol kates kae. Iya. Yo dawa Mbak, tukane opo Mbak? Iya. Ya. Iya. Saya. Itu tuh penyetoro ngono. Wes, udah ngomong. Kadang ora enek ababane siji lur telu wis terus yo ki. Heeh. Wis mbah kono. Wis dicari wis teko wis nang kono polake. Dereng. Ketok apa? Telu ayo, dadi telu ayo. Telu ya, Mak. Momot iki, Mak. Telu ngene ya. Ya, sudah. Wis mateng ki tuwik, Mak. Iya, sudah. Tuwik iki. Biasa ya Mbak Tabel. Biasa. Mbak kan mau. Iya, kok dalan nganu grupe akeh, Mak. Baru mangan kan dikeki. Iya. Kono nanti mam kono. Cara mono dikangeli tenanan. Mari kadang iki canom, kadang ya Mak yo. Nek wis jajan koyo es, apa ning jaba niku terus klendran, Mak. Ngono. Aku ku malah seneng Mak nek Pak Maman dadi undang. Wis ndek iki lho Mak entuk oleh-oleh konggone Mbak Lutfi ngono ya. Enek benang nek apa wis pokoke yang dibagi wis langsung. Entek. Terus sing keripik, enek keripik anu Mak, pare Mak. Kuwi heeh pare. Enek sak bungkus kae terus karo Dik Dewi anu Mbak Yun Pak nek pare seneng. Walah modele diempi Mak kuwi. Iki musuh udan ngene iki waloh kacopan banyu wite do mati. Tapi nek baru ya lek. Kayak jaman kayak bucarik yo ndelok. Walah bucarik kok berang tepak kan Mak. Anu jamane waloh kacopan banyu. Kono murah kae. Heeh. Yo waloh murah. Dadi pancen ki wong tani Mak yo ya. Heeh. Serah iki walah. Ragate Mak. Nandur jagung ragate urung wine, urung merjalone, urung kok nyemprote. Bareng ngono Mak, jagunge puten Mak ora nek hasile. Kuwi mau ya Mbak Yun. Iya. Ngono lek Tek mau. Mungkin piye Mak. Wes pokoke disyukuri kaya Dik Dewi mungkin iki ya. Budal tandur ya wis ketok tandur iki engko merjalone banyune lho wis ketok. Ketok. Lho wis Mak kita ngene iki. ngene nek pengen ya bolu-bolu kok digoreng. Goreng. Jadi kono kok waloh. Reno juga. Aku nggak ngarani. Walau ya terus. Ini cara ngono sepirang wulan yo. Yo apa kalian banget kok jagung ya. Iya. Udah, terani. Nyuruh aku.
Harus berbicara. Kan ngomong. Yo nek ibu pas mendep yo intene ae. Ibu ae. Makjah piye kabare? Jadi macam nih gue pucare, kita sing dimasak, enak pelas, banyak digoreng, terus enak ayam Madura, modelnya seweger kae to, terus enak bakwan jagung, terus enak gorengan sambil goreng kentang, wah enak banget. Bu iki sing dipersani iki ngono-ngono kuwi Mang Mak. Loro yo kadang nangis. Nek apa, Bu? Wong iki anake 5 Yun. Ora enek sing iso ngopeni. Sing ngopeni sing anak murid tok Yun. Ngono iki. Enggak sedih. Terus nangis. Ha Eh iya. untunge Yun, anakku edek-edek, mbok kirim kowe, mbok dikirim Dewi. Yes, lakone wong beda-beda, Bu. Rasah nangis. Ya contohnya kayak Makjah. Makjah itu anak nomor berapa ya, Nak? 2. 9. Diloki mboke sampai akhir hayatnya ya Makjah. Ya cedak-cedak kok. Untungnya. Pengen melok ning omah dhewe lho, Mbak. Pengen omah dhewe. mau melok ngono mah. Gede-gede ini mak sama nyikune. Ya, ya. Ya, enggak. Nek cilik-cilik nomati ajur ya. Nek gede kan ketok. Ketok iki wae. 3 loro apa 3 kan wae. Ini onana. Montore magep ngono iki onana. Aku ora bojone anu nana. Oh, kuwi Bupati mah. Ora aku ya Eko kuwi. Kak Eko. Biyen yo melok rekanan Excel. Mbak Yun sing kancane Mbak Yun sing sapa? Om Nana, Om Eko kancaku kabeh, Nak. Maksudnya sekolah hak sekolah. Nek sekolahan SMP Om Nana kuwi kancaku sekelas. Heeh. Aku Eko kuwi lho. Iya, Deko kuwi nganu market gak munggah, Mak. Iya. Wah, sing gak munggah dadi baturku. Ih, mama pita bareng iki. Lah iya ngono iki, Mak. Wes, Kun. Apa-apa teh nih? Iki mang buah piye, Mak? Geleme wangi. Alhamdulillah. ya? Coba meripatnya. Bu, itu Intan kalau tampil kok sering meripatnya merah kenapa? Pertama, ya pemirsa saya tak cerita. Nek adus iku pemirsa. Iya, Mak. Bermenit-menit sampai Terus sabune piring sabunan sampai waduh, mripate dadi abang perkara kena banyu. Ngono kuwi iki terus karo aku langsung tak kei tetes mripat. Iki mang esuk-esuk tak sene ya, nek adus. Ayo. Nek masuk angin. Coba mana matamu? Mana matamu? Sing banter, sing ngombo. Sing ngombo. Biak. Sik ondok lihat to. Aja ngono. Lihat toh Ibu lihat. Ibu lihat digedhekno. Iya. Tak pupoi neh apa ora? Aja dinggo ngelapi mripat bar nganuni lombok. engko ndak pedes. Ora usah pedes-pedes, Nduk. Engko ndak pedes. Heeh. Wis pokoke sedengan wae. Ndak pedes ya dhek lombok utah. Makjah. Wes kolaborasi Makjah dan juga Intene mau bikin masakan nanti di bareng-bareng. Iki wis ape jos kok anune kok iwake kok. Nggih, Mak mengke dingengeh nggih, Mak nggih. Iya. Engko nek menawa Kayak hocekan yang genah dengan. sesuk duwe alpukat mbah konti. Nek pas mendat dene Mbak Rafi ya rono, Mbak. Nggone Dek, Mbak. Wah ki Mak pendarate engko arek, Mak.
Wong kidulan dipoki Yati, pendarate gak nek molor. Iya, Mak. Kidul Yati, Udarwati, Ali, iya. Narti, Mbah Tas, kuwi Mbah Ruk. Oleh mak nyuting, Mak. Ora nek oleh apa nyoteng rono. Enek wong rong jinah, Mak. Mungkin sak enek ora ge eneke Mbak Beto. Kan sak dulur, kok pamane insyaallah nek gowo-gowo es kan. Sedilu wae. Grupe wong kidul ya, Mak. Mbak Rasti anaknya mbahnya pemirsa mau ewoh sunat di hari Rebo. Ada orjene Mbak Yun. Enek orjene nanging tidak sedina sewengi pemirsa. Saiki beri Setar, heeh. langsung. Kok engko langsung prasmanan tak kene soto mbek asem-asem. Iya, heeh. Malam selesai. Oh, malam Ya, orjen. pokoknya sedina wengi ku ya Mbak sesuk bar. Esuk wis bar. Jadi gak 2 hari lho, Gak Mbak. 2 hari. Intan teko, sing ape disunat sapa? Lek markam. Sing disunat ora lek makam pian e. Oh, pian. Ora lek makam, nek makam disunat kok terus piye? Coba Intan yo. Kok sing ngaretno sapi sapa? Piantan. Nggih pun pemirsa nggih, ini part 1. Nanti selanjutnya ditunggu berikutnya. Terus iki tak deloke. Sik Mak, sediluk Mak, sediluk. Wah. Yes, yes. Ya, oke. Ditunggu tahap berikutnya.